ましたよ。ムキムキしてるものがピナリがぐるっちゃう。どれらも私とムキがらもひろしてるものがムキムキ。Allah maringi berkah. Berkah ibu nanti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkah ibu untuk keluarga keluarga ibu nanti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki panel tiraringano berkah berkah ibu para sahabat. Sahabat ibu dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lir ilir tanduri usumi tadi tu. Senalso ngalami pinten-pinten ruwet lan pepido fitnah lan pocoboyo namung iman tetep jejeg wonten ing sanubari ngantos binjing suan wonten ing sanipun Gusti paringono husnul khotimah. Amin. Kata tiyang ikan raosipun boten nate ngrumaos sekeca kesanipun ngalam dunya menika. Kenten rumaos pinter-pinter cobi ingkang dipun tampi werni-werni perkawis ingkang wonten ngajengan. Namung bilih kula panjenengan sedaya sedari bilih saya kalau mau boten-boten sanes kejane namung Allah maringi kesempatan yang ikulo penjenengan ninggah wonten ing derajat ipun iman ngantos mugi-mugi sedaya pinaringana kamulyan awal ngantos dumugi akhir sareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya perkawis ingkang boten dadosaken remen wonten ing manah menika kesempatan yang ikulah penjenengan niti minggah dan derajat yang sak minggil
sering mawon kula penjelas sedaya guru mas pilih niki kados mboten penting, kados mboten perlu. Mestine menungsa urip sing wis ibadah utamane iku wis mboten bebas, mboten wonten menapa-napa. Nek lajengaken niku mboten wonten saged mboten saged diputitosi endi sing kuat, endi sing rasa, endi sing lemah, endi sing niki. Mila wonten perang, wonten pecekli, wonten banjir, wonten rindu. Napa mawon menika namung Allah mari kesempatan kula panjenengan netegi iman. Sering mawon kula jenengan sedaya nek numpak kendaraan niku nek dong jeglong, dong munggah, dong turunan niku sing ning jero niku kudu nopo jagani awak. Sik mboten kontang, sik mboten geser saking papan kami. Semanten mugi kula jenengan nek dong ngadepi perkara niku iman niki nggih semanten dadi pun jagi. Aja nganti kontang. Ya, ketahipun sampun mboten wonten malih ingkang dipun galih kejawi namung kados pundi kula jenengan menawi dong napa urip sing ora kepenak ya kok upama ora kuat ora sambat ya sambato ning sambat maring Gusti Gusti Allah. Sering mawon nek kula jenengan sedaya niku dong diparingi rada ora kepenak mbok dagangane mboten laris karo ora mari-mari sik ora perkara mbok anake mbok bojone mbok tanggane mbok kancane niku le ora kuat sak njur sambat niku cok sambat karo tiyak-tiyak sing mboten laris sambat sambat to ning sambat kalih Gusti niki namung iki mawon ingkang bagus. Nganti kok umpama manungsa ora kepenak kok sandat kalih sak litupun Gusti Allah. Kejari menika mboten badhe dugi wonten ing pikajenganipun menika nggih lepas. Amin mboten pas kalih sak lersi. Namung jadi kita sering yang menawi sampun rumah sukses jer sing diomong ini ku yo koyong ini iki mergo aku pinter-pinter elingi ku lho koyong ini iki mergo aku saka sregepi lho koyong ini iki mergo aku saka hati-hati senasa tiang gesang ini kedah pinter ini kedah atas-atas angin pun lama ini mboten niku yang gadus pokok ngantos dumugi wonten ing papan ingkang dipun ngajeng. Amin. Namung Gusti Allah mawon ingkang ngersakaken lajeng Gusti Allah damel mergi dumugi wonten papan panjenengan kula. Amin. Ila sing ana mboten sah sempurna. Wong kabeh ana mangsa lan wektune. Kok umpamane kepengin duwe beras nggih kedah pun mboten sisa sembrono wis golek sawah nek ora iso tuku yo nyewa gak iso nyewa yo baru golek ini salah lemah digarap yuk ditanduri dinteni ngantos dumugi sepuh nek mbon ngantos lajeng ditata dinteni mungkin nek mbon ngantos tipe digaring nek pun mater disosoh, ditutu, diselep, nek pun datus berarti pesusi, dokok nek kendil, geni nek duripno, karek kita ini matengi, Allahumma. Amin. Ini pun putus sakit dinyak bali, gesang ini panjang katus mati. Ibarat itu mamanya duwi lorok, kok ora kuat nampani. Kejami sambat nang Gusti Allah, usaha ikhtiar, golek tombo sing kira-kira patrak
ini dokter sing ngerti urusan Allah. Gusti Allah niku pun maringi penyakit niku maringi ilmu musadani penyakit kono wae. Dijelek nang dokter-dokter sing anane penelitian niku lak Gusti Allah sing maringi. Mboten kok muncul tukul karpe dhewe mboten. Niku nggih Gusti Allah mawon dheleh ilmu cara musadani loro iki kepiye iku. Sepatu orang duwe ya sing sabar. Wong yo ana mangsane duwe tangga duwe kanca sing duwe wong mulung atine njer nulung apa kebutuhane. Sing dadi wong sugih ya cek mentos wong sugih iku jalane ya mergo orang duwe. Nek kira wong ora ana wong ora duwe ya ora iso dadi sugih. Sugih kok endi? Wong sing nyambut gawe niku wong ora duwe, wong butuh. Nek sugih kabeh mun mboten butuh. Lah ya ora ana sing dikongkon. Akhire ora iso sugih. Mula Gusti Allah niku ndamel benten-benten nipun werni tiyang atawi kepinteranipun tiyang wis padus niki saling betah. Wis. Kenapa wong wedok mek wong lanang iku beda? Nek padha ora katon. Sebab napa kersanipun wong wedok butuh wong lanang, wong lanang ya butuh wong wedok. Wong sugih butuh wong duwe, wong ora duwe butuh wong sugih. Ngeten iki mung didhasarkan dening Gusti Allah. Mila pun boten-boten ingkang kedah dipun kali malih kejali namung ning dunya tugase neteki ati iman aja nganti ujar nganti suwan dengan sanipun Gusti Allah husnul khotimah Allahumma amin. Rumah sane kata ikut tiang ini rumah sih kepingin ning dunya ini selak kepenak ngenteni ning swarga ora sabar. Diceritani sesuk ning akhirat kono no swarga entaing warna sembarang ono. Niku mboten sabar. Sak niki mawon. Nek nek ora keturunan karepe wis werna-werna. Enek sing memek ning gunung kidul, enek sing gunung kemukus, enek sing apa ning Malang ya. Werna-werna. Ketemune napa mboten kepanggih kali Gusti Allah ketemune karo setan sing rumangsane iso nulungi karepe. Niku tatu. Nek bengok-bengok mboten teng Gusti Allah niku panggih dipanggih kali setan. Yo dituntun sing kira-kira kaya rumangsane iso nuruti karepe ora ketang akhire malah jungkel ketan tronggo naudzubillah min. Sejak dadi nganten bunga sehingga kepaten susah ini harus jadi kembang-kembang yang urip ning donya. Nun sewu yun berkah Fatihah rencan kula Mas Bang Said Al-Bajuri nembe mawon garwanipun tilar donya utawi sedo yang berkata-kata mugi-mugi binari nyono wonten kubur jembar papane padang sedayanipun Allahumma amin. Pikantuk pengabunan saking Gusti Allah khususe Bang Said wonten sah dangu-dangu lek entuk ganti sing luwih apik. Ndungane tunggu-tunggu sih dituacan alikan yang dongane wong mati nih wong. Muga-muga sih ditilap paling enak sabar ya. Mugi-mugi dipun paling enak ganta sih langung usahin ya. Sih layu, sih ayu rupane, sih ayu lakune. Iya. Allahumma. Opono. Opono. Ini untuk orang-orang. Al-Fatihah. Thank you.
Ora ramo jamaah sedaya kang minulung. Gusti Rasul menawi wonten manten niku lindungani ingkang bagen namung tiga perkawis. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'akuma fi khair. Muga-muga Allah maringi berkah nek awakmu gek bunga. Muga-muga Allah maringi berkah nek awakmu gek susah. Arepa kaya ngapa muga-muga Allah dadekno dadi siji awakmu kurang kelorong ning kaabian. Allahumma amin. Mancen nggih nyatet artosipun susah bunga mboten saged dipun tolak malih niku pun dadi bagian saka urip uripe menungso ning donya. Kok bunga ya pancen urip ku ana sing bunga. Kok susah ya pancen susah kuwi bagian saka urip ning donya. Dadi ora sembrono. Wong kawang kadang-kadang alane yo udan, ancen udan iku yo bagian urip ning donya kuwi ana alane udan, ana kalane tigo. Ya ana kalane tebak, ya ana kalane kodho. Enek sing sugih, enek sing kere. Iku wis dadi gendeping urip. Nek wis kaya ngoten lak mbuwut kudaipun mboten wonten ingkang dipun bicara malih. Karep selawatan muji dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma salli dengan sedaya napa mosik diduweki mbok duwe omah mbok duwe bojo duwe anak duwe tanggo niku sering ora gawe seneng ning ati niki maknane Gusti Allah ngiring supaya ati niki gak seneng karo opo ae seneng ngomong kalih Gusti Allah. Nek pun kaya ngenten nggih pun mboten dhe susah mula dawuhipun Gusti Allah ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wong sing seneng nemen nang Gusti Allah iku gak duwe susah. Lalu saya apa ning donya wong donya gak seneng meh ilang meh rusak ora perkara. Ya umpamane digawe perkara karo sapa ya ora tau susah. Wong ora butuh karo sapa lan perkara. Wong butuhe mung kali Gusti Allah. Niki sing kula jenengan sedaya urip tekan kelase. Isik seneng werna, seneng duit, seneng bojo, seneng tangga, seneng kanca, seneng werna-werna. Akhire ora tau seneng uripe susah melongso seprono nganti seprene bangsane ora ana sing nulungi lan ngerti ya uripiku pancen dikersake kali Gusti Allah. Nggih dene lha nek Gusti Allah misale penten gedhe lalu berdek nyamber ini kudong-dongnya ada tombol ini lalu kalau ditemu ada pembetan ini kurang mergersani Gusti Allah ini mana Gusti Allah ngersaki si urin ini ku enak tambah ini enak buatan ini pembetan ketemu tambah ini buatan yang terpenyakit buatan yang terpenyakit onten si kanker si jantung onten nah jadi ini kena mau si amun ini dokter gak nemu no yuk hancan mesti kersaki Gusti Allah uang sing loro iku bakal emat. Wong sing ora loro ya mati. Kok susah loro sama nikmat. Ora loro mati. Iku
nek detang detung digugur dijumlah niku ketemune sami. Wong susah niku mboten enten gunane. Bila lah anten lari-lari alit jaman kino niku do nyanyi lili taman kanak-kanak. Oke. Buat apa susah susah itu tak ada gunanya. Tak cili ngerti kok tua kok goblok. Ya nek umpamane wong lara iku gak usah disusahi. Ya tekok digowo ning rumah sakit, Pak dokter niki lara, nyuwun ditandani ngono ae. Gak usah disusahi. Disusahi nek tak pitang-pitang yo ora mari wong disusahi tok. Ya Allah Gusti, aku ora di duit iki piye kowe? Apa ngantek klenger kaya tetep ora duwe. Ana ndek duit ayo. Golek kerjaan ning golek tanggane apa kira-kira gua sampah apa benake gendeng sing mlorot ngono. Iku penak cerita ayam. Pilo para rawuh jamaah sedaya ingkang kula. Malah wonten sing estani. Para sepuh-sepuh kula ndika aja susah. Kok susah kuwi dosa. Wah, iki rejeki keren. Kok susah kok dosa. Lha dirunut pripun? Wong susah niku artine ngelani kersaning Gusti. Wong Gusti Allah ngersake kok kowe ora seneng. Ya dosa apa? Nek kula jenengan sedaya ngaku nek Gusti Allah niku hakimun wicaksono. Gusti Allah niku Rahman Rahim welas asih. Gusti Allah niku Latifun bi'ibadih melas nang kawulane. Lho kenapa nek Gusti Allah kersane awakmu gak senengi? Nek ana presiden duwe karep mbok apa mutuske apa ning negara, nek ana rakyat gak seneng terus ngamuk-ngamuk gulung koming seneng ora presiden. Mbok sedih semantan lagi nek kula jenengan sedaya Gusti Allah niku napa mawon sing dikersakake niku mesti sae wong biyadil khair innahu ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah ngersakno wong iku lara iku asline wonten onten rumute sing ketemune mangke mesti sae. Lha iki lho enek wong bolak-balik maksiat dosa luput gak kroso. Akhire gak gelem njaluk ngapura. Akhire di Gusti Allah ngersakno wong iki pancen selamat ning swarga nggih digawe lara. Lara ditambani gak mari-mari mergo dosane pirang-pirang urung rampung lengetake dosa. Akhire dosa pun rampung. Ketepan orang mari mati mlebu suwar apik ora apik pengen ngono pengen ayo yen iku Gusti Allah ngersake wong kere kaya kula jenengan niku mbok gawe nglamar ana rene ora ono sing napa wah akhire yo mbok gawe serabutan kadang-kadang yo mung jajake nek ana tangga sing melas atine apa mbok sapira wis usaha ya wis mbut gawe iki ra kasil kuwi ra kasil wis nek bondone mertuane ditekke sisan ijeh ora ana tanjane niki ki nek diremet ya wonten ketepan desa iki pun anjen iki bocah dikersake wong cah iki cah pinter asli dikersake Gusti Allah niku ora tau dalan donyane niku rada ora patek bener ben apa ben ora kok berngurusi dunya ben sregep ngaji ning ngiri ngono lho. Lah kula pun matur usah langsung nek umpama sampean sugih tak sak niki mboten teng mriki mboten Jakarta ngrito. Nggih. Mbak mboten matur rencana sing sangat sinatur. Yo enek wong sugih niki. Tonggo kula. Lumeng kepengin jalan-jalan ning mal ning Semarang yo akeh. Nek pengen tak ke duit ni aku nunggu kelak pun. Lo mau ikut lari ke Singapura, lo yang ngopo.
Lah mulak. Nyentekke duwe ampun dientekke kanggo bantu tanggane. Sing ora duwe iki sekolah itu durung bayar. Ditakoni sekolah wis bayar ta? Dereng. Wis beres kok tak bayar ke aku. Woro. Umar lagi belajar tekan ngendi-ngendi. Nek tak wis ora seneng mulai masuk angin, telung dino ora mari. Es podaro ae. Kok kadang-kadang menungso niku sak karepe dhek kok ning donya iku kerja. Pun tak sampean niku nek umpamane gawe omah itu niku lak nyambat tukang ngerjane tukang sing bagian genteng, sing bagian maku, sing bagian batu niku nek tukang lele rutin. Ngomong-ngomong jelok udut nyawang. Nek seorang rampung-rampung sing biasa niku dene seminggu wis rampung lho kan sesasi niku kurung rampung-rampung. Iku kira-kira apa kira-kira ngene iki? Nih. Ya, masak iki sing enak. Iki lho ayam bakar sambal pecel pun boten. Mesti ditok. Kula jenengan kon kerja kali Gusti Allah wong dadi kawula. Kawula niku budak-budak niku gawe niku kon kerja. Lho kok malah lele montek. Enak-enak. Jaluk mangan sing enak. Jaluk mangan sing apik. Lho wong kerja niku ngene ning brak. Mangane nggih sak cekake mawon. Malah kepengin iki enak-enak mawon akhir iki. Mboten dados dandosan, dados ketu iki. Mila ya Allah. Sedaya lepat nyuwun pangapunten Gusti. Jamaah iki mugi paring ana berkah. Amin. Ya Allah, mugi-mugi jamaah sedaya niki paring ana wilujeng. Amin. Ya Allah, jamaah sedaya niki paring ana berkah Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Amin. Kados Kanjeng Nabi niku lho. Sangga pirsa nek panjenengan niku mboten enten sing gawe seneng nang ati. Akhire napa? Kanjeng Nabi mboten damel istana senajan dados khalifah. Ya betul, gugum nak apa itu dahar sing ecom betul, lu kan jenah pilih mesti terdahar, mangi kan jenah betul. Yang terus kan jenah pilih pun trio sakar, nali kan di pun kan jenah pilih sedok, dia namun nilang gandum setengah kantong. Niku hasil lek gadek nek lagi kere tengen tiang Yahudi tangga nek piambak niku. Kagin apa? Kagin apa? Kaya garwane, keluarga nek kan jenah. Moro piambak. Kaya betul. Apa kaya ini bergosok kok buatan rekoso dan Kanjeng Nabi ini umur persa dan ini panjang dunia ini kaya dini mau mampir kopi buatan dangu ini buatan sah eco-eco mau mampir kopi atau mau lewat dalam ini kaya aneh kaya kulitnya dengan ini kerasan. Dungane panjang umur, ya Allah Gusti nyuwun paring ana panjang umur gesang kula paring ana makmur. Duwite kata dadai apa? Rumangsane kaya ngono iku sing dadi ketremboten niku malah perkara. Duwite ora dadai apa bojone ayu. Iku malah kebak perkara. Nggih. Nggih. Dadah apa? Apa kira mbak pacar dhewe? Mboten. Mboten iku wani nek wong matur dhewe dadah apa. Ya kudu nyambat. Nek nyambat kudu bayar. Ya nek wektu nek pas nek ora ditanduri kelebar. Lah susah meneh to. Nggih. Duit oke, duit oke, pirang-pirang disimpen ning kono. Ora dibelanjake kanggo akhirat malah tinggal mati. Akhire gawe rebutan warise, ora ana sing manfaat ngiring nang nalika mati. Nggih. Apa meneh? Nah, kuwi malah mbane perkara iki.
Nah, wis piye? Ada menurut saya itu senang aneh kaya ngono. Senang aneh malah golek perkara dhewe. Mula Kanjeng Rasul niku nate jawuh, nek awakmu nikah iku enek wong iku do nikah iku ana alasan pirang-pirang. Mergo nasabe, mergo dunyane, ana mergo ayune, ana mergo agama. Dipilih ini di Kanjeng Nabi milio sing mergo agama. Lha nek ngandani kepenak nang padha agama. Lha nek mung nang agama lek ngandani ku apa? Engko ngono iki dosa, he? Dosa, dosa ki apa, he? Terus piye? Mulane iki. Wong sakniki niku lak kadang-kadang Bang Said ada orang nikah terus beda agama simone dhek Kristen apa Konghucu apa Buddha apa Hindu alasane jare dhek gelem mlebu Islam tuh nek pilihane ngono tok wah awak murah kuat tak di kalau noto sing Islam awe cilik luang elera karuan noto Islam gak mau apa orang kejunggul-junggul dasmu tenang deh karena kejoban awakmu itu pancen wong sing pentolan top ngono iso ngomong mbok kaya cari pamu senajan paribasan sing dihadepi ulo mbok kowe pawang ulo sing dia tepi asu wong pancen pawang asu apa lan nek kowe dhewe iki ndenak mung percaya mlebu lah ayo wis siap-siap bae minjat ta kuwi lho para jamaah sedaya ingkang mulya agama niku boten gampang tersep kaya banyu. Nek banyu niku delek napa wonten mawon sing kira-kira barang merampang niku mesti tersep. Ning nek agama niku mboten gampil. Delok atine. Nek sebate agama iku ibaratnya banyu iki delok atine. Nek atine niku mlimis kaya watu item niku. Anggo dikum nganti 30 taun ora teles jero. Dan kata emang sana kini ku agama ni ku mau ning jopo. Gua berjilbab. Jadi ini ada jilbab syar'i. Apa tuh jilbab syar'i? Gua lak suwe-suwe menang sandal syar'i. Rumah sana yang uang wedok kan gue jilbab sih kaya bentuknya kaya ngono itu kaya tidak tempel kini kaya ngono sari boten sing sari ini ku sing gak roh gak ketok bentuknya jadi kaya dini bukan gue rukuh sing robok kan nah gue sari nah ini kena ya ije ngono ini ini ije rokok gue yuk gue paham aja sing ono sing ono sandare dhuwur cetik-cetik kok sari kok ngendi wane maneh ngono rumah sang kaya swarga ya Allah mila para jamaah sedaya kata jaman sakniki niku ibaratnya munggo cara wong masak niku banyu mboten resep teng jero. Akhire napa? Akhire nek dipangan yen mboten enak ora mateng. Agama niku banyu kanggo godhok ati. Ben atine mateng nek dipangan rasane enak. Jaman sakniki agama niku kaya banyu ning atine mlinis kaya watu. Akhire ora
yo deres Quran, yo duwe kumpulan pengajian. Ane malah sing penting niku nek arisan. Wes ngobrol kalau ngidul ngitan ngulon ngerasani rono ngrene. Nah. Niku jenengane wong duwe agama, ning agamane dokok ngemper gak dilebokno nang ati. Agama niku mestine kudu mlebu ning ati. Jaman sakniki muni Allahu Akbar ngono. Niku kok ora ana atine duwe rasa piye nek pengen. Gusti Rasul niku maringi dawuh nek awakmu do munggah, mlaku munggah, iku awakmu takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibarate kaya dene awake dhewe kok ngadepi perkara sing ora kuat. Yo, takbiro mergo Gusti Allah iku luwih agung. Gusti Allah luwih gedhe. Ben apa tetek atine lek mantep karo Gusti Allah. Nek kira-kira tandang gawe aja jagak awake dhewe ning jagakno pangeran mula kon wirid kon maca la haula wala quwata illa billah. Niku maknane mboten kok kalimat niki dadi mantra dadekke kuat mboten. Niki mulang nang atine dhewe nek awakmu aja duwe keyakinan ketika awakmu duwe rasa kuat ora kuat saka awakmu ning kuat iku saka Gusti Allah. Tidak rasa latar. Contohnya bang Mocha Subhanallah. Mocha Subhanallah itu apa? Mocha Subhanallah itu karena itu sulit. Kata tiang-tiang saya nganggap nek Gusti Allah niku pangeran sing duwe sekutu, duwe rekanan. Nanti pangeran ora mung siji Gusti Allah enak telu, ada sing arane wonten papat, enak mana ono sing iku, ono sing mana ngomong nek Gusti Allah ku wedok, ono mana Gusti Allah iku duwe anak. Nek Gusti Allah duwe anak artine nek ketemu wong lho. Lho piye iki? Mula kata-kata subhanallah maknane nyucake Gusti Allah ini mboten kados sing kang di omongke wong-wong. Subhanallah amma yasifun. Subhanallah, subhanallah. Nek enek uang sing sampean anggap wong terhormat, sing anggap wong sing mangkagumi, sing sampean senengi, diarani werna-werna karo wong. Ketika sampean iku petuk karo wong niku pripun? Sing pertama kali duwe, sing pertama kali krasa ning ati pripun? Rasane ora trimo. Ya Allah, sampean ikuti yang saya kok. Sampean ikuti yang agung, tiang agung. Kok tiga-tiga ini tiang-tiang ini kok ngawon-ngawon datang penjenengan. Orang terima rasanya. Nah ini, penjenengan pun subhanallah niku. Niku nolak kali tiang-tiang sing boten nyipati Gusti Allah sing boten resmi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bilang, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Nek umpamane gak ana wong sing tasbih nang Gusti Allah, kabeh sak jagat kira nek tasbih karo Gusti Allah. Nek ora ana wong sing belani karo Gusti Allah, nek Gusti Allah ora kaya sedia nyono karo wong-wong kae, kabeh makhluk Gusti Allah tasbih nang Gusti Allah, sing godhong sing wujung lemah sing wae. Rapat ae kowe ora. Mulane nek muni subhanaka ya Allah, subhanaka ya Allah, subhanaka ya Allah, iku tuwi rasa kaya ora trima. Wong Gusti Allah iku suci, Gusti Allah iku mulya, Gusti Allah iku luhur. Lah kok diolor-olor karo wong. Nggih. Nek sampeyan kok maca subhanallah ngoten mboten? Mboten. Nanti kok problem ya ngati-ngati.
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Mana ni apa? Gusti Allah pengiran kula. Apa maksud dia? La ilaha illallah. Ka ono pengiran coba Allah. Jare wong kaya ono, jare wong kaya ono, ora ono. Atine ditepke temenan. Mung Allah, gak ono pengiran kejaba niki ditepno nang ati, diresepno nang ati, atine ben mantep. Nek pun ngoten dipun, karek siji. Ya Allah, oh ya Allah. Saking cobi, temenan pun cangkemmu. Nah, lihatlah Nabi Ibrahim alaihissalam iman datang Gusti Allah dioyak-oyak karo raja. Ngantek padu karo raja. Lalu ke penyelipun Nabi Ibrahim tindak sanging jengkar sanging negari ini pun. Niku napa kira-kira kurang iman? Gugur ning dalan mboten. Ya tetep yakin mboten enten Gusti kejawi namung Allah. Ngantek penginanipun Abdullah Ibrahim yakin kalian keluarga pertama kali entek mboten ning tanah Mekah mboten jurah. Mboten enten wit-witan, mboten enten sinten-sinten. Nabi Allah Ibrahim lajeng deleh keluargane wonten mriku wis kene kene aku tak golek kaya gampangane nuruti napa tindak apa nerusake tugas aku dititipke sapa dititip nang Gusti isih yakin kaya Nabi Allah ayo balik salam diparingi pinten-pinten kenikmatan iman datang Gusti Allah dicobi sing segede ilah kobong telas isih iman isih iman dipun mantu akan malikani Gusti Allah semantan mudi kula penjenengan nalikane awake dhewe nggawa iman ngantek dumugi luang kuburan iki tempriki pasti wonten cobi-cobi kan kaki neter datang iman kula panjenengan datang Gusti Allah mila sing kuat ojo digrek ojo mamang sing penting mantep madep yakin nang Gusti Allah ora mulo engko bakal ketemu kalih Kanjeng Nabi Allahumma amin. Ojo meneh kok perkara sepele nganti dunia niki kok umpamane dadi remuk aji remuk bubuk dadi aku ora sambok getuni niki dipolke mau apa kira-kira kula pun sakit dereng yang sementara niki anten sakit dereng ning muga-muga untuk berkait Kanjeng Nabi kok umpama diparingi coba nang Gusti Allah diparingi ana kuat anggone neteke ati iman nang Gusti Allah. Jasira banget Yeah.
pinter duwi kudu vertikal ning sering ucul saka keyakinan pun usah langsung kula imbake niki nek diimbake kaya wong sing nek wong-wong ngarani ora waras niku malah tebih bener dong-dong sing waras niku piyambake. Sing ora waras awake dhewe. Enek wong edan. Turu ning pinggir dalan udan-udan. Ya ora mingser ora nggo senter. Niku yo rasane panganan wong paling-paling sing dikasaki sing digawa iku lanahan. Ngono yo ora kuwatir engko ngeleh piye. Yo ora kuwatir ana memedi piye. Malah memedine wedi karo wong edan. Mergo piyambake yakin ora ana apa-apa. Zaman mantak kok, karo wong edan. Kowe tau ketemu gendruwo? Mesti jampe ora. Ketemu karo wong medhi? Ora. Sing bener niku piyambake. Wong kuburan niku awan ben bengi niku padha. Isine ya mung patokan. Kenapa sampean wedi liwat kuburan? Contone Pak Taufik niki. Niki liwat kuburan bengi-bengi niku kudu mbok kanca. Sebabe napa? Wedi samane apa? Samane ana wong medhi. Lha kok tine ning ndi? Ora ana apa-apa. Oh ya ora ana. Lha wong edan awake dhewe seminggu ning kono ya ora ana sing medeni. Iki medeni ku karepe dhewe. Yang rawon niku wonten tiyan. Ya mbak ibu niku ora sok kenduren. Kenduren niku nek jaman riyen niku udan niku ora nglinting. Nglinting dermagone didokok ning napa? Kokot. Rawon. Godol kesane ayam dikasai kasak ini kasak pak piyaman itu dan jelas api yang bebar kemudian gue berkat itu lewat kuburan kerumus suara srek apa bu rada cepat yang aku malah saya srek srek ya bukit melayu srek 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 bosok tekan maniku ternyata niku langgane ninggal karo godhog sing gembutel bako. Ono ya watu, aku diwedeni. Medhropo isin karo bojone, alas sampean iki ono-ono gawe-gawe. Temenan, aku kurung dhewe kok. Boso piambake mbon turun. Lho. Kok muni meneh? Ora kakeane. Ning iku ya ora wani nyaku karo bojone. Ngoten niku kadang kalane ngoten. Kok kula niku nate teng kuburan. Njaro niku. Dalu-dalu jam 11. Kula niku wonten sing sanjang engko nek terus nek petuki sapa ning nggon sing medeni. Nek ana jin metong metumul iku lu ana salam. Jarine wis diuluki salam niku ya mbake turun muril ora wani medeni. Kalau ni saya harus hati-hati. Sekarang dasarnya wedi. Pada bulan, neng baru dah. Lalu godong-godong nyetan ni, gua kelilap. Nanti ono bayangan ni bulan ni, gua dah kelilap. Nanti mau panjang godong telas. Kulang assalamualaikum. Masa kulang lah jalan. Kok perlu godong kejar? Tak pikir-pikir ni panjang wang waras ni malah sedoi dan. Mungkin kalau ni tu bulan balik tak antepi kok koyong ngoten bang. Ya wang edan ni tu saya mikir popora mikir negara rakyat itu. Yorano sekarang punya urim yo waras. Malah nama wang itu orang patut senang ya mbak. Ya mbak mungkin dia mikir. Bopok wih orang kagum orang duit orang dicukup itu orang butuh duit kini yang berduki wajin ini piyambak ipun pecah selama ini piyambak ipun gajah tingkah singkat dan sudah tembak tenang dan hisap ipun
Lera sembahyang ora dirancang, lera poso ora dirancang. Awas, uripe nang hakikat, mboten nang syariat. Mati, petuk Kanjeng Nabi, ki sapa? Niku Kanjeng Nabi Gusti. Ki apa? Niki Quran, panutan kula Gusti. Iki apa? Niku Ka'bah, adepipun para umat Gusti. Swarga. Ayo pilih. Nek pun koyok ngerti niki ama dhewe ngilmu sing pirang-pirang niku kalah kan. Muga-muga matulun jenengan sedaya niki senajan itung-itung waras ning muga duwe keyakinan kaya keyakinan ning wong sing ora waras. Niku yakin niku pun mboten nate. Kadang-kadang medini ini uang betul itu medini kok medini uang karo Gusti Allah mungkin-mungkin mulanya pulau kok betul mati sekandang ini kini bimbingan nonton kabar tuh jari ada tokoh agama di pendungi uang jari uangnya jari edan ini uang edan ini betul sakit mendungi butuh nopo karena dia mendungi tiang ini boten. Nek-nek wong edan kok nanti mendungi wong itu boten edan. Ya mbak ibu tingkatannya niku stres mau, cek ngamuan, boten edan. Lah mari nih wong stres niku, yuk karo wong stres. Bon, enten wong stres ngamu, mang parani mawon, waplok, bulat, ya mbak ibu. Jadi stres, ni aku tu dia terpilok stres. Dan ikut ni umpama ni betul ni betul ni umpama. Tambah ni bangsa tu bukan. Nek edan teman betul ni betul sini. Nek orang ngamuk ada ni edan tu edan edan. Aduh ni dia kalau edan, wah ni. Waduh ni urusan ni macam urusan polisi. Ya ora nyambung aja ana polisi to. Ben ora mesti dipaido. Mugi-mugi mawon kula njenengan sedaya niki. Ing donya sing penting berkah. Rezeki ini lancar, buat gawe ini lancar, ibadah ini lancar, muga-muga paling ono panjang umur, sregep ibadah. Allahumma, sing penting duwe keyakinan, napa mawon sing dikersake Gusti Allah teng awake dhewe iki, niku sedaya sae. Sae lan boten nek awake dhewe kantun awake piyambak. Pilih nikati Gusti Allah maringi nopo mawon niku sae karena awake dhewe sae tepung boten niku terserah awake dhewe milik nikati terus bukti mugi-mugi mawon Allah maringi kula penjelas daya kejembaran mana sesakipun boten ngrugekke tiyang kathah ya ora ngrugekke awake dhewe. Allahumma ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur segep ibadah inayah husnul khatimah amin ya Allah ya
gelut karo setan. Lho. Sepirale mater nang Gusti Allah niku yo delalah mungsuhe niku mugo cara wujud laine digawe sing kira-kira ndadekke umume wong niku miris. Contohnya Perang Badar. Perang Badar niku Kanjeng Nabi sahabat kali sahabatnya jumlahnya 300 langung sekedip. Sementara mungsuhe wong ewon. Perang Uhud niku 3000 mungsuhe. Kanjeng Nabi nek kali namung 3000 no. Lho. Lek nek cara munggo kelas kula jenengan nek mikir waduh kuat to. Lek mergo saka mantepe yakine nang Gusti Allah maringi pitulung Allahumma. Amin. Kaya kula jenengan iki. Didu karo setan-setan niku balane niku api-api. Lho. Piye? Balane setan niku sing lanang yo bagus-bagus, resi-resi, sing wedok yo ayu-ayu, suge-suge. Pacingan. Gelawa e dhewe koyo ngeten iki balane tu menyayet. Dhe Pak Yai yo. Rupane ora pantes resik. Opros. Ora duwe dhuwit sisan. Jan sengoro. Di pulau rapat ono sing disamak kere-kere kape terus mene kere-kere ning panjenengan mantep nang Gusti Allah bakal maringi pitulung Allahumma amin. Nabi Musa kan gelut kali Fir'aun, Fir'aun balane setan. Lho 400 tahun ora tau loro dadi pimpinan wong negara niku pirang-pirang puluh tahun mboten enten sing wani nglengserke. Lho para nemen mergo yakin Nabi Musa alhamdulillah tak pitulung. Nabi Isa omah ora duwe, pak ora duwe, sembarang ora duwe. Kon ngadepi raja sing dolen dioyak-oyak arti percaya dislametne ning Gusti Allah. Nabi Nuh alaihissalam ngadepi kaume nek dikandani miweni moyoki balangi waktu Gusti Allah maringi selamat numpak perahu alhamdulillah. Karena kula jenengan kuat ataupun miris sapa ora lek panjenengan manten nek Gusti Allah, Gusti Allah tampi bakti paling pitulung gedhe nek kaya ngapa mungsuh isih agung Gusti Allah iki lho Allahu Akbar. Nek pun Allah Akbar temenan wis ati ora ana sing diganduli kejaba namung Gusti Allah. Ora ra mau jamaah sedaya yang menyoyo. Mugi-mugi mawon kahanan sing ditengo mata niki sing dirungone kuping niki sing dirasa nang awak niki aja ngantek ganggu nang imane ati Allahumma amin. Cek kawaya kaya ngene sing nandur pari kebanjiran sing duwe dagangan kluyut kudanan sing dodol werna-werna ora payu aja ngantek gawe cilik ati nggur kurangi iman Gusti Allah tetek lan ayem atine sing penting iso ibadah nang Gusti Allah muga-muga diparing ana husnul khotimah. Muga-muga tiyang ingkang sami rawuh sedaya menika ingkang sami rawuh sinten mawon tiyang pundi mawon ingkang dalu iki alhamdulillah dumugi mriki mugi Allah paring ana berkah kang kathah. Mugi wilujeng sak keluargane. Mugi pinaringan pitulung sak keluargane. Mugi dados iman lan ali swarga sak keluargane. Mugi paringana sekeca lan eca ngantos dumugi swarga sak keluargane. Allahumma amin. Ya Halim ya Halim
Ya Maliku ya Mubi wa la natrubu shay'an illa anta ya Mu'in. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Dan paritasan yang niku nembi betok perkawis atau betok betang ikan macam niki luhur ojo ngatek kacelapan banyu dan ojo ngatek nyemplung nang banyu disonggok orang kita ngawai dewi kalau niki dijogo ngajo ngatek kalau banyu parikono itu paribasan ngawai dewi jogo iman yang ngati senajan paribasan ngawai dewi sekelalap orang-orang kepenak yang penting imannya jadi rasa senang dengan Gusti Allah. Ini banyak senang dengan Gusti Allah is apa yang dikesake ya apa yang dikesake memang kita direktur ini yang dicopi kali Gusti Allah betul cekap kulon dengan setelah kulon aman kali penjenang Gusti betul cekap kuduhono bukti ini tiga mikoyo ngopo lain panjat bok seneng, ya orang iso. Allahumma, niki kula imbutaken dateng tugasipun tiyang gesang wonten donya. Jaga iman, aja nganek kelep. Senajan paribasané nyabrang pengawal seluruh ning laut, ning iki aja nganek teles. Loro, pirang-pirang, perkara tumpuk-tumpuk, lek iman aja nganek iya, aja nanti kacek karo Gusti Allah ketika wingi diparingi rezeki kata senenge mek Gusti Allah sakore. Nek ketika Gusti Allah maring awake dhewe pecekle ya aja kurang senenge nang Gusti Allah. Iku jenenge seneng nang mulo dadi wadanan. Jadi nek ana ndek bojo nek kandonge kebak abang sayang, nek kandonge kepes abang ditendang. Iku jenengane ya ora seneng temenan. Nek Gusti Allah nggih paringi longgar, alhamdulillah. Nek coba pecekle. Opo? Malah sing nate males teng mriki. Sering aos mriki. Wes derek ngaji maulud nyantek rampung. Pengawasan entek rampung mulai melampah kadang nyepeda kali sing jalan delalah ya mbak ini ku gada atas gede ditang tiang karena pengajian jadi ada orang utang dan utang dulu akhirnya ditagih orang balik dagangannya telas bertenetan sing tumbas kondo harus ngelalang ini Pak Mu saya kira saya ngaji Gusti Allah jadi ana Gusti Allah ora mesake awake dhewe. Rajis bolak-balik nyatane malah tambah kere. Wis percuma. Iki jenenge ora kuat tambah dicobane Gusti. Nek kuat temenan. Kok Gusti Allah niku jadu. Nyobi maringi pelajaran tapi mbek kalih kebak rasa rahmahipun welasipun. Nek umpamane sampeyan kuwi dadi guru enek bocah murid sing dikei soal tapi sampeyan ora seneng mbek bocah sing garap soal niku ya ora dituruti. Iso ora kowe? Ora iso patuh kowe. Bergoras. Nek Gusti Allah mboten maringi soal ning mek Gusti Allah niku sayang melas karo kawula. Ya mesti ditulungi. Nek pancen temen ning ati Allahumma. Ya Allah. Mugi jamaah niki
jatuh welas panjenengan Gusti. Jatuh sepunti lampah nasib ingkang dipun tapi boten-boten sana ingkang sakit jatuh sakit saya bejo lan remen kejawi namung saking welas panjenengan Gusti. Allahumma semantin para rawuh nun sewu rati kedangon wis jenengane udan kaya ngene kaya rele rampung-rampung nun sewu rada banjir nek kula rada dawa niku gen surup dhisik dadi mungkin aja menjelang tindak niku podo surup kabeh. Allahumma amin dia umpamane banjir ya rasa susah kaya ngene durung piye yo rasa piye-piye sing kudune ditaske ditaske sing wis rembok nang banyu ayo wis dilake lewat buka katapan banyu buka sunan nggih kono dunyo boten dak menawa yo rekoso yo paling suwe sak urip boten apa sesuk nek wis ning kono sing penting nek wis ning kuburan senajan dipendem kebak banyu ning tengene kok ditampa kali malaikat digo pinggon sing kepenak ning kasur sing lembut Allahumma amin sing penting kula jenengan aja nganti wal atine lego delan karo Kanjeng amin. Allahumma sholli ala jadi bencana. Ini kaya ngeten iki pancen iki kathah sing duwe laku dosa akhire awake dhewe melu urip rekoso. Pancen ning donya ben kaya ngeten. Mula sing sregep elek mbok menawa kanthi ngaten kula jenengan diparingi ana slamet Allahumma. Amin. Semanten yen pangapunten ing kathah mbok bilih dijeng sambil tumuki wonten ing ngalam ndriko saged tetempal malih dados setunggil derek Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.